Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadin al-muhtar wa alihi al-adhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih ashabal fadilah para alim, para kiai, sesepuh, binisepuh ingkang kawula muliakan soho kita hormati wabil khusus panjenenganipun Bapak Basori nggih selaku sahibul hajah. Soho dumateng para bapak ibu pengiring mempelai jaler saking cita ingkang kawula hormati boten kesupen pengantin berdua Mas Ade ingkang berbahagia. Izinkanlah pertama marilah kita ucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Selawat serta salam marilah senantiasa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ketiga kalinya keranten niki sampun sonten acara nggih tasik panjang. Kula teng mriki pertama kapurih asal amanah saking Bapak Ibrahim. Bapak Ibrahim niki mbahe Mas Adi. Ingkang napa Mas Adi niki putranipun Adik Yogi kalian Mbak Maria Ulfa. Setunggal supados kula dipun amanahi masrahaken dhateng keluarga besar Bapak Basori. Pak Basori ku pundi tiyange? Pak Basori niki pundi, Pak? Oh mboten enten nggih. Ngeteng lebat nggih. Oh nggih nggih. Dados kula pasrahaken pertama dhateng tiyang sepahe Bapak Basori kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Adik kula adik niki kula pasrahaken bongkoan mbok menawi wonten kirangipun ucapan perilaku kirang sopan saderengipun kula nyuwun agungipun pangapunten. Nggih ngeten niki napa wajahe Mas Adik. Terus Pak MC wau kok dikengen guyu angel arene enjene isinan Mas. Nggih. Manten anyar niku nyenenek kaitan isinan, tapi Mas Ade engko nek wis manten anyar iku oleh rong dina telung dina, sak liyane wong gendeng lho nggih. Kanok wong ro isin nek manten anyar. Nanti nek wong gendeng lak rejek ro isin, nek manten anyar iku gak ro isin. Nek kaitan kene tasik isinan. Mengkane dikongkon guyu angel soalnya isin nek cara mriki malu-malu kucing. Nomor kalih mewakili rombongan saking Jito mbok menawi wonten perilaku kami dalam bertamu ingkang kurang berkenan datang sahibul hajah keranten wau pertama sing disuguhna semangka tak delok semangkane ya wis entek marono metu es nggih entek maru kedele ini nggih entek kari apa ini nggih lah lak pun telas kabeh nggih ya. Keranten niku ngapunten sanget dateng sahibul bait sahibul hajah mbok menawi tedanan ingkang kita tedha unjukan ingkang sampun telas mboten berkenan dateng mana panjenengan kula mewakili rombongan saking kita nyuwun agungipun pangapunten sak kata-katipun
kantene cekap ngoten mawon keranten waktale sampun septen. Mbok menawi wonten lepat kula anggenipun matur kasar sarune rembak kula nyuwun alkipun pangapunten sakada-kadaipun. Akhiran ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kugi panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Ustadz Khairul ingkang kalenggan punika sampun kersa paringatur minangka sesule saking keluarga agung temanten kagung. Adicara salajengipun atur panampi saking keluarga agung temanten putri lan ing mangke ugi dipun tutup kalian waosan donga ingkang dipun selerne kalian Bapak Santono dumateng panjenenganipun kawula semanggaken.